Apa dina iki ana godhogan dong telo, goreng terong ungu, terus ana bakaran iwak pitik lan sambel kukus sak lemper. Hai guys, assalamualaikum. Walah walah walah, dina iki aku seneng banget guys karena apa? Ya iki menuku enak. Iki aku tuku bagian apa jenenge leh, sampel pitik iki margane 20.000 terus nek kene iki aku iki ora tuku dong telo ya guys, alias gratis njipuk saka pinggir omah. Langsung wae nek kene iki dong telonan tak peteti langsung tak godhog nek wajan yo guys. Amarga iki dong telone enom-enom dadine iki godhoge sedelok wae ya guys. Lanjut nek kene iki iwak pitike yo tak godhog yo guys. Amarga apa ben empuk ngono guys mek dibakar. Lanjut nek kene iki aku ape ngukusno iki ana terasi, ana bawang, ana brambang, lombok. Terus iki dikukusno dadi siji terus dicetetno kompore mek cetat-cetat ben lek gage yo guys. Dalah lagi tak nyetetno kompore sing sebelah iki wis umup wis empuk iwak pitik yo guys. Lanjut nek kene iki tak cetetno guys. Lagi tak cetetno amarga komporku iki rada error guys. Lah dalah iki yo dong teloku yo wis empuk guys. Terus saya tak angkat terus tak tirisno yo guys. Dong telone wis tak entas lanjut nek kene iki ana terong yo guys. Terong iki mau sing nandur dhewe daripada ketuan mending tak jipuk terus tak nggo apa sambelanku iki ben ora sepi-sepi amat yo guys. Halah iki basa apa kok campur aduk. Wis guys dungokno wae iki omonganku guys. Lanjut nek kene iki iwak pitike tak bumboni ambil lada bubuk terus ana kecap yo guys. Terus iki didokokno openan guys. Iki aku nggo teflon yo guys ben ora gosong ngono lho guys. Lah iki lah penemakane guys. Alhamdulillahirabbil alamin guys. Iki lho guys menu sing ditunggu-tunggu, menu sing ngentekno sego, menu sing gawe iki gagal diet guys. Temenan menu koyo ngene iki gagal diet tenan.